Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Niku wau kita sampun kirim donga, sampun doa khatmil Quran dan doa penutup. Mugi-mugi dikabuli diijabah dening Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Kita sekedap malih badhe masuk di bulan apa, Bu? Ramadan. Alhamdulillah. Ruke pun diubah. Dereng. Man farika fitukulin Ramadan haramahu jasadahu ala niron. Man farika, man itu sapa farikanku seneng gembira fitukulin dengan datangnya Ramadan, bulan Ramadan. Haramahu mongko dikarone jasadahu yaiku seluruh tubuhe ala niron saking geni neraka. Ijik seneng niku Bu. Apa cek seneng durung lakoni posone. Wong cek seneng alhamdulillah yumi yutun sesuk awake dhewe iki wis meh poso alhamdulillah. Nek ngenteni setahun alhamdulillah iso ketemu bulan Ramadan. Ngono tok niku lho Mbah Bu, iku diharone saking geni neraka. Artine berarti masuk surga. Jenengan seneng apa mboten Mbah Bu? Seneng nggih? Apa malah ngeluh posone ngono iki kok sangune akeh masa mboten Mbak? Mungkin paling rezeki kata ya Mbak, saged nyangoni putune. Apa putune sing nyangoni mungkin? Nggih pun mikir ngoten ya, sing penting niate ibadah. Seneng alhamdulillah diparingi awak sehat, diparingi kesempatan iso ketemu bulan Ramadan. Alhamdulillah niki aljannatu qasma'atun ila arba'in. Surga niku non sewu surga ini mulai zamane Nabi Adam niku sampun wonten. Nabi Adam nggih manggone teng surga nggih. Nah, sampai sakniki surga niku pun wonten. Ijik kotong niku ngenteni tiyang ingkang ahli surga. Lah niki surga niku kangen napa Mbak? Kangen rindu. Kangen dumateng patang perkara. Lah sapa niku? Muga-muga kita termasuk nggih Bu, Mbak. Nah, nomor setunggal tali Quran. Wong sing seneng maca Al-Quran, wong sing seneng ngrungokne maca Al-Quran. Alhamdulillah. Berarti bener kita wau sampun kataman Al-Quran dibagi nggih Mbak wau nggih. Dibagi niki sampun kula tulis nggih wau. Nggih to kula japri niki kula bagi nggih. Nggih sing ngirengaken nggih angsal ganjaran, sing maos nggih angsal ganjaran. Tali Quran. Wong sing seneng maca Al-Quran, ngrungokne wong maca Al-Quran, seneng, mboten seneng tok niku lho nggih Bu nggih. Seneng yang wong seneng maca Al-Quran. Lah niku termasuk dikangeni napa niku kalih surga. Alhamdulillah. Berarti alhamdulillah sing maos Quran wau matur suwun nggih Bu, Mbak sinten wau sing maos Al-Quran. Mbak nggih kali tinggal masak-masak napa kali ngulek napa wau ngulek napa bumbu napa. Bumbu nak wis bumbu harus dadi mosok diulek. Lah kalau disambi maca Al-Quran lah niku alhamdulillah berarti hebat talil Quran. Tiyang ingkang maca Al-Quran dikangeni kalih surga. Pemalih mengke nek badhe masuk bulan Ramadan, masuk bulan Ramadan nggih Mbak, monggo ingkang saged maca Al-Quran nderek tadarus. Nek boten teng langgar musala nggih ten griya. Nggih, saupama tadarus aku mi kok tekoni kula tangketi nun sewu. Fatihah niku Al-Quran apa mboten? Nggih, mulai juz 1 mulai Al-Fatihah sampai surat An-Nas sing diwaca Mbak Amawau niku namine sedaya Al-Quran. Jenengan senajan boten saged maca surat Ali Imran katakan maos Al-Fatihah niku lho. Niku nggih sami maos Al-Quran. Ora iso Fatihah iso niku nggih Mbak. Kulhu niku diputer terus nggih yang titik kulhu wis diwaca kulhu akad awal somat wis tau terus niku namine nggih maca Al-Quran.
teng langgar krungu bocah darus. Awake dhewe teng griya maca Fatihah nggih Mbah, kali maca kulhu napa pulang binas niku padha kali tiyang maos Al-Qur'an. Al-Qur'an niku kurang surat An-Nas niku lengkap apa mboten? Mboten. Lah makane tiyang purun maca kulhu niku namine nggih talil Qur'an. Berarti dirindukan, dikangeni dening surga. Allahumma amin. Terus nomor kalih habidil lisan, tiyang ingkang dikangeni surga nggih niku tiyang ingkang saged purun jaga lisan. Artine napa? Apa meneng mawon, Mbah? Mboten nggih. Artine omong sak ngomong aja sampe nimbulne lara ati tiyang lintu. Aja sampe tukaran. Aja sampe gawe fitnah. Apa malih mengke nek poso nggih, Mbah? Pamane nek tiyang niku ngomong sing elek, nun sewu ngomong sing elek, napa sing jorok, napa niku tukaran ngrokne posone sah tapi mboten pikantuk ganjaran rugi wis ngelah wis luwe tapi ora entuk ganjaran sebabnya apa? Lesane niku nglarani tiyang lintu omongane kotor. Makane wong sing saged jaga lisan niku dirindukan surga. Ngomong kata mboten napa nggih, Mbah. Sing penting mboten nglarani tiyang, mboten kelokne tiyang nggih. Meneng tapi sekali ngomong ngeluk itu mana nggih ditekoni Yumi arep nyandi nyapa teko wah iki wah betul iki kok mak lampir tak kira lah nek ditekoni taken yu monggo nggih monggo ngoten nggih Bu nggih kan kulo makrufin sedekah setiap ingkang sae niku namine sedekah nek ora iso sedekah panganan ora iso sedekah duit matur ingkang sae niku namine nggih sedekah. Dipun saged dipahami nggih Bu. Terus nomor 3 tiyang ingkang dikangeni surga niku wa imil jian. Napa niku Bapak? Ngoten nggih. Nggih niku tiyang ingkang purun maringi makanan. Terutama niki niku sing masak wae to sinten. Napa bareng-bareng. Tiyang ingkang maringi mangan balu peti mangan bareng. Ternyata niku dikangeni surga. Ketoke panganan nggih Bu, tiba iso nyebabne masuk surga. Alhamdulillah. Sesuk niku masakne ya, Mbak. Nggih. Alhamdulillah. Apa malih pakai bulan Ramadan kok murun maringi napa nek ngarani Mbak takjil, napa buka, napa bertaweh niku nami-namine ururan napa mawon sekirane niku panganan to'am dumateng tiyang lintu, dumateng tiyang poso, tiyang tadarus niku dikangeni dening surga. Alhamdulillah. Ngeten iki nek mboten ngaji rak mboten ngertos nggih, Mbak. Makane nek diilmoni niki dadi manfaat pikantuk ganjaran. Alhamdulillah. Terus nomor sekawan tiyang ingkang dikangeni surga niku sahrul Ramadan, sok imsaki Ramadan. Tiyang ingkang purun poso wonten bulan Ramadan. Mbak nun sewu nek kula haid ngoten pripun nggih Mbak? Nek tiyang haid mboten poso tapi di lain hari kedah napa nyaur. Nek sing tiyang sepuh Mbak nun sewu nggih sapa mboten kiat kok tuwaru mentah terus wis enggak memungkinkan. Lah ngoten niku mboten kok dijajal lho Mbak. Aja urung jajal wis ngomong aku ora kuat. Mboten nggih Mbak. Tapi dicoba riyen nggih to. Niat tiyang niku nek niat niku kalah kali niat. Niat ya ora nek poso mati nggih Mbak. Paringi kekuatan. Niat aku poso bismillah tak sahur. Lah ngoten niku, tiyang ngoten niku berarti napa dirindukan surga. Nek tiyang tuwa rentang mboten kiat poso, niku saged mboten poso tapi bayar fidyah. Fidyah niku beras niku lho Mbak, sedina 6 on. Nggih to, sedina 6 on berarti nek karek ngepingne nek 30 dina karek ngepingne nggih.
Nah, wonten sing digedhekne sak kilo, dadine sak iso saged 30 kilo. Lah diparingi tiyang fakir miskin. Mboten saged dicampur kali zakat lho nggih, Mbak. Dewe-dewe lho. Niate dhewe iki bayar zakat, iki bayar fidyah. Tiyang nyusoni utawa tiyang hamil sing dikuwatirne janine terus enggak mungkin untuk poso. Lah ngoten niku nggih bayar fidyah. Mboten nggih. Nek panas ngiris gak apa-apa aku bayar fidyah, parang apa mboten? Mboten. Mboten nggih. Lah Nabi niku Isra Mi'raj nun sewu. Niku Isra Mi'raj sing riyen niku apa Isra Mi'raj ceramah riyen Isra Mi'raj niku diperlihatkan dening Allah niku keadaan neraka. Lah ten neraka niku malaikat Jibril budone dumateng Nabi Muhammad, "Ya Rasul, lihatlah itu apa?" Masya Allah ya Jibril, itu siapa? Kok wonten tiyang diubet-ubet ulo kuat disedot darai, dagingnya sampai entek, tubuh malih, diubet-ubet malih. Niku sinten ya Jibril? Ya Rasul, niku gambarane umat jenengan waktu urip ning donya ora gelem poso bulan Ramadan. Naudzubillah min zalim. Terus tiyang nek mampu mboten ana alangan apa-apa kok ora gelem poso, benjing niku nek teng akhirat diubet-ubet napa, Bu? Ula. Ada kisah dipahami nggih? Nah, tapi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Nah, diperintahne poso niku khusus dumateng tiyang ingkang beriman. Kutiba alaikumusiyam. Kono napa poso. Tapi nek tiyang boten beriman, nggih boten mestine boten kenging napa perintah niki nggih, Mbak. Lah mangke pakane nek wonten memang enek wong kok gak poso, niku aja tilokne nggih, Bu. Nah, nek mungkin dari niku boten beriman, pamane agamane boten Islam. Nah, berarti kan boten kenging perintah niki to nggih. Perintah kan ya ayyuhalladzina amanu. He wong-wong sing beriman. Iman iku percaya ning Gusti Allah. Kutiba alaikumusiyam, lakono napa poso. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, kaya wong sadurunge kamu. Dadi sing diwajibne poso mboten kita sakniki mawon. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Adam riyen nggih diwajibne poso. La'allakum tattaqun, tujuane poso niku ben bertakwa. Artine takwa napa ngoten nggih, Bu? Takwa niku artine taat, purun nglampahi poso, purun nglampahi salat, purun ngaji. Lah niku jenenge tiyang takwa. Alhamdulillah. Dipun saged dipahami nggih? Nah, monggo kita mau sholawat napa niku badariyin, ben tambah semangat nggih, Mbak. Nah, niki berarti kan mengke kan libur ngajine, nggih to? Niki berarti penutupan ngaji terakhir bulan Saban. Mungkin bisa saged ngaos malih, nggih. Allahumma amin. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa billadzi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nun sewu Ibu, dados kesimpulane dari kita ngaos niki, mugi-mugi kita termasuk tiyang ingkang dikangeni dening surga. Setunggal laut tiyang ingkang seneng maos Al-Qur'an, seneng ngaji. Selama niki kita ora ngaji nggih, Bu. Maca ngaji tafsir Al-Ibris. Lah niku termasuk napa? Ta'lil
Quran. Dan terus nomor kali hifdzil lisan, tiyang ingkang jaga ucapan aja sampai ucapane niku berbahaya. Nomor 3 wamut ilmil jian, tiyang ingkang seneng maringi panganan dumateng tiyang linu. Terus nomor sekawan tiyang ingkang purun seneng poso bulan Ramadan. Alhamdulillah. Saged tiyang enangan nggih mengke nggih. Nah, sewu mugi-mugi amal ibadah kita selama ini diterima dening Allah. Terus pun sewu kula selama naos kaliyan panjenengan menawi wonten lelese niku petunjuke saking Allah, menawa wonten kirang lakunipun wonten salah niku saking bodhone kula nyuwun pangapunten nggih Bu, Mbak. Mugi-mugi amal ibadah kita diterima dening Allah lan mugi-mugi kita diparingi kekuatan lahir, kekuatan batin saged ibadah wonten bulan Ramadan, saged zikir, saged poso kuat awake, kuat atine, diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Allahumma amin. Lan dipun paringi umur panjang saged ibadah wonten bulan Ramadan penuh lan bulan-bulan yang akan datang. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pun monggo kita tutup dengan doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbi izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Kadang ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkung pangapunten, mugi-mugi kita saged pinanggih malih. Akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.